SD. SD, heeh. SD ki apa? SD ki sekolah dasar. Oh, kira sekolah dagang. Moto SD kok. Ditresnani Bio Dicintai oleh ibunya. Nggak sasangu ya, kok tak ceplok kendok ya. Iya ceplok kendok minyaknya suntek ngerai. Arep matanya arep siji apa loro? Loro. Matane. Celananya dicopot celananya. Neng apa? Barangkepan. Didobel. Mok. Didobel. Manuk tidak manuknya. Saetan. Maksudnya manuk. Aku ra ndek manuk. Ini apa? Ular. Ngur ular jadi. Dikancingke Mbak Enisa apa aku? Tak kancing ke dhewe. Aku ae. Aku dhewe ae. Dipun gendong. Iki apa metu iki apa metu? Piye? Lah piye to? Lah iki lho pas ngene iki kok metu. Lah yo piye? Ulare metu lho ulare. Lah iki lho Madalang. Apa? Dikancing isi. Ya mabur ya, Le. Nah, dikurungi. Mak. Dipun Gendong. gendong kewer digendong kewer urung rampung digendong kewer Kok modal aku umet.